Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dulur-dulur iki wayahe ngelepas yutin lo, yutine lumayan gede-gede. Monggo langwer. Lho ana tumbrone mati sithik le. Nah, yutine gede-gede lho iki pencolotan iki tumbrone iki kok reni. Nah, iku tak celukno iku ne. Monggo lah merapat. Kuandene ale tumbrune sithik. Niku ana mati sithik. Andi ayo. Pak Retno bareng nandi Sar Sesar, ayo Sar. Iki sip pagi kabeh jan lur, sip malam jana wong pira mau situk. Lah iku endi sing sip malam mang. Iku lho nggo tengah kalau lur. Oh iki lho sip malam. Lah iki ngacung iki jana situk lur. Alhamdulillah ya, iki lur sip malam lur. Kabeh sip bengi kabeh lho iku. Sip bengi kabeh sip malam ah. Oh ana loro sip malam lur. Kabeh sip pagi lur. Lah iki alhamdulillah masih bersama kucing ucup. Omi Tari, Joster, Bayu Putut Wardana, Davin Apano, Unyil Irawan, Kucing kan Purnama, Kuntul. Kamu gak ketok nandi tul, bandare geblak mang tul lancik. Bandare geblak wake mang. Temenan. Kayak goramean 1,5 ton tibane bandare geblak. Monggo. Iku lur merapat rene lur, sip malam jek ana wong loro lur lho. Sip malam jek ana wong loro masih iki karo iki. Bapake sip malam iwake yo fakta iki le unggane le engko kintir ono Bang. Iki iwak situk iku nanggone tanjaran pencolotan teko kono lur. Entek kene sik ae. Nah, lumayan iwak sakmene mene lur, oleh loro oleh telu ya wis impas. Wancene iwak gede-gede. Iwak sak kiloan paling cilik. Iwak sak kiloan paling cilik emang. Cak gandos, wong ireng, besesen awakmu kok gak tau ketok besesen nandi ae awakmu. Mirip Bas Adil. Bagas Adil. Monggo sing gandhe kesibukan kowe tak bukane iki sesuai edisi rutinan. Edisi rutinan Minggu malam. Tak kei patin sak kintal, patine teko wingi jam 1 bengi. Jam 12-an lur, jam 12 bengi. Iya, jam 12 wingi iku. Ya jaga jam 12, 11 iku enggak salah. Lali. Yo wis ana sing wis meluncur mule wis. Mbok boleh akeh boleh didik karo wis lho kok ucul wer. Monggo sing gandhe kesibukan kami tunggu kehadirannya panjenengan. Si bengi jek ana wong loro. Si bengi jek ana wong loro lur. Wis lurus nang ngene gak apa ndak wis. Si bengi jek ana wong loro tak lepas jam 4 lebih 26. Jam 4 lebih 26 menit. Jam 4 lebih 26 menit iki tunggano kene ben jam 4 lebih 26 menit tak lepas monggo tak tunggu kehadiran sampean. Mbok iki iwake umpane apa aku sik durung ngerti. Iwake 1 kilo up lur. Iwake 1 kilo up bisa dicek jam sekitar jam 11 nang 12 iwake tekoe mabengi lur. Bisa dicek. Cimili hadir Senin, alhamdulillah Cimili hadir Senin. Didi Irmansyah sedang mendelok Aji Saka. Aji Saka, piye kabarmu Kak? Kolammu sek foto ah. Lho iki lho, delok apa iki jari lho. Aji Saka kenal iki ya. Arsad Aisyah
Febri Laksana sedang mendelok. Sri Utami sedang mendelok. Iki lho, artis lur. Artis kolam ya iki lur. Lho, artis kolam lur. Monggo kami tunggu kehadiran panjenengan. Saya nggak bisa ngundang satu persatu. Monggo kami suwun kehadiran panjenengan. Nang mancing nanggone kolam pancing Barokah Cemandi. Lho katoke melorot lur. Katoke melorot lho, iwake langsung nenggak-nenggak rono lur lho. Iki munggah kene pen munggah kene langsung munggahno ae. Katoke melorot lur lho. Wis temenan artis kolam katoke melorot lho. Wah Dewa kok iki nang ndi wah kok gak ketok wah. Tiket 50 perhitungan wah nang mrene wah. Tak unggahno iki lho lur. Yo wis tak lepas sesuai perjanjianku. Wis jam 4 punjul sakon wis tak lepas. Karek nunggu kehadirannya sampean. Iwake tak kei sak kintal patin. Iwake 1 kilo aplur. Winginane cilik-cilik camat, saiki gede camat. Iya sampean cek nang ngene brandaku jam 11 nah setengah 12-an lur iwake teko wingi lur. Mabengi. Alhamdulillah aku njaluk gede ditekani gede lur. Dadi insyaallah tak usahane iwak gede terus. Patok wis tak jukoki lur, karek patok sesuai lapak. Karek patok sesuai lapak lho. Jalukane tole los, endi tole los iki kurang ketok iki. Gak oleh gurame ya gak tak kei gurame. Saiki tak jaluk awakmu kok gurung ketok. Tole los nondi awakmu iki gurung ketok blas. Idus veterinari sedang mendelok. Wis ale. Oh kucing. Ya pakano lele kunae. Ya wis lur. Sip bengi jak nang loro. Tombrone ya mangane ya paron-paron kaya lur. Putihan ana lur, putihan ana pengen golek tombro. Putihan ana aja kuwatir.